banjir 2016. Sawisé kedadian bencana alam banjir nang dina Rebo 13 Januari 2016. Bengi nuli setitike ana 6 kepala keluarga warga Desa Warung Kiara RT 3 Sukomaju Cianjur sing rekoso keturunan material sing ora setitik. Senajan ora ana korban jiwa jero, musibah kasebut kerugian ditaksir duwe aji 20 juta luwih. Para korban saiki ngarep-ngarep ben cepet ana penangan infrastruktur panggon panguwawa lemah ning bantaran Kali Cisrua sing mbludak. Para korban wektu iki ngarep-ngarep kanggo sacepete oleh bantuan becik saka pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawa BPBD, Badan Penanggulangan Dinas Pengelolaan Sumber Daya Alam lan Pertambangan utawa Persdap, utawa insan terkait liyane. Juga dekne kabeh ngarep-ngarep ben pemerintah Kabupaten utawa Pemkab Cianjur cepet tanggap jero nangani bencana sawerna iki. Dikuwatirake yen hujan deras bali mudhun Kali Cisrua bisa ngalami banjir gedhe maneh lan kanggo antisipasi hal kasebut minimal kudu ana realisasi penanganan TPT ning sadawa bantaran Kali Cisrua. Cekap semanten presentasi kelompok kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.